Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane ngayu tatanan yo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing gletak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampeyan bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, Nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Petruk, nggo. Monclot, moncrot, moncelot. Celat. Modal. Ping pira? Manut ping 3. Ping 3. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasa kalman. Modal, terus saya mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping 3 gentenan. Lho, aku gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bati ora. Oke. Nyo. Dadi, oke. Wingi bar tak ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan Ora entuk deg-degan wong kalah ya ngono ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh ya. Yuk. Melah. Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa, ora apa-apa. Kurang pindho. Oh iya. Pindho. Jos. Oh. Wah. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya. Ning kudu tetep terus sapa sing gledak kalah. Oke. Nyaut. Pisan, yuk. Ping pindho wae, Cel. Oh iya. Ping 3 ki pet-pet ngono. Ya pindho nya. Ot. Hahaha. Lah popo. Ayo kene cik lodo buyel aku cik. Yo ngene sesake ndak lanteke wektu. Oke nyo.